saka obah usik ing rasa ati bisa ngunehake Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, selamat malam para sutresna ingkang minulya. Wonten pundi kemawon tlatah panjenengan sakeluwarga. Mugi tansah pinaringan anugrah ingkang langkung agung saking Gusti ingkang Maha Suci, saking Gusti ingkang Maha Kuwas, saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi panjenengan sakeluwarga sami kita sedaya para sutresna tansah ginayuhan dumateng katentreman, rasa tentrem lan kita sedaya sami tansah saged angraosaken kenikmatan ingkang agung saking Gusti ingkang Maha Suci arupi kesehatan, boten kirang suatu napa kemawon kita sakeluarga, lan mugi kenikmatan kala wau saged kita tansah anyukuri minimal kelawan ngungelaken kalimat rasa syukur inggih menika alhamdulillahirabbil alamin. Lan keranten saged tansah anyukuri kenikmatan ingkang pinaringan dening Gusti ingkang Maha Suci, Gusti ingkang Maha Kuwas dumateng kita sakeluarga. Mila mugi sedaya kenikmatan kala wau saged tansah dipun paring tambah kadosipun inggih menika menawi kita saged anyukuri tansah dipun tambahi pangestu dening Gusti ingkang Maha Kuwas, Gusti ingkang Maha Suci, sehingga laku kita tumindak tumanduk kita tansah kareksa dening kuncara suci langsung saking Gusti ingkang Maha Suci. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing dalu menika kuku badhe paring atur tema inggih menika babagan ingkang wigati lan menika babagan ingkang sensitif, babagan ingkang kontroversi nanging wigati, inggih menika babagan hukum belok. Para sutresna ingkang minulya, babagan hukum belok menika mulai jaman sugengipun Rama Semana ngantos dumugi jaman sakmenika tansah tarik ulur andadosaken babagan ingkang paling wigati tur sensitif kangge dipun rembag. Ananging menawi boten wonten ingkang inisiatif ngrembag, mangke menika saged anglaleraken gawe ateges menapa menika saged animbulaken sesuatu yang benar-benar jadi daya takut dengan dua kemungkinan. Takut karena kita tidak mengerteni dan takut karena kita memang benar-benar tidak siap untuk menjadi putra. Nah, dua hal menika wanci sesuatu yang lazim terjadi. Pramila sedaya kadang tuwin para putra Rama kedah kagungan kawicaksanan, kagungan panguwasan kangge nyikapi migateni babagan hukum belok menika supados menapa kaweruh pangerten lan pemahaman hukum belok menika saged dipun terapaken sebagaimana hal yang seharusnya ingkang semestinya. Khususipun boten andadosaken rasa takut ingkang berlebihan keranten menapa dawuhipun Rama ingkang kula aturaken kala wingi, babagan wekdal putra menika kuwatir menawi sampun dipun tilar Rama balik dhateng alam kelanggengan mangke dos pundi putra menika. Lajeng Rama negesaken bilih putra menika tansah dilenggahi Rama. Inggih menika wonten pundi? Wonten telengipun rasanipun sedaya putra.
dan Rama tidak akan kemana-mana. Karena apa? Rama piyambak menika hakikatipun ingkang maha urip, Rama piyambak menika hakikatipun ingkang maha suci. Inggih menika Gusti ingkang maha suci piyambak. Pramila boten bakal dateng pundi-pundi tansah lenggah wonten ing telengipun rasanipun putra. Pramila menika cunduk sanget menawi kita kagem bahas hukum belok ingkang simpang siur tumpang tindih pemahamanipun, bahkan cenderung arahipun salah fungsi untuk dijadikan warning utawa pepeling kagem sesami putra. Keranten napa? Keranten menika ingkang dipahami adalah kekhawatirannya, tetapi kesadaran untuk memahaminya kita masih belum mau menjangkau hakikinipun. Para sutresna ingkang minulya, pramila monggo saderengipun bahas kados biasanipun kita kedah tetep nata niat kita, jembaraken penggalih kita, nglapangaken dada kita lan ngalusaken rasa jati kita, khususipun keranten ing episode menika, episode 013 ing salebete taun 2021 menika, tema ingkang paling wigati, tema ingkang paling sensitif, tema ingkang tasih kontroversi hingga Rama sampun wangsul dhateng alam kelanggengan menika tasih menjadi tabir. Kenging napa menjadi tabir mangke kula badhe aturaken gamblangipun kados pundi. Pramila para sutresna ingkang manulya, monggo koko ambali malih nata niat kita, jernihaken penggalih kita, nglapangaken dada kita lan ngalusaken rasa jati kita supados bahasan kita awal hingga akhir tetep jinangkungan langsung kuncara suci saking Gusti ingkang Maha Suci, boten kuncara angen-angen budi pakarti lan pancadriya, sehingga kita tetep saged nglenggahaken rasa kita trep-trep gembleng wonten ing kuncara Gusti ingkang Maha Suci, saged bahas menika awal hingga akhir tetep netasaken manfaat migunani lan mahanani dumateng gesang kita wonten ing alam donya sakeluarga. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita melahi kemawon kangge bahas hukum belok menika kita boten saged tepas kalian babakan urip lan rasa. Menapa menika? Babakan urip lan rasa menika Rama nate dawuh mekaken. Pangolah nira mijil, pangrenggonira cegadahar kelawan guling. Menika sampun trep lan sampun kaping-kaping ambalan kita mirengaken babakan dawuh Rama menika. Kenging menapa kok ngantos kaping-kaping dipun ambali dawuh menika? Keranten masalah pangolah lan pangrengga menika estu kagem pusakanipun putra, baik kita dalam rangka nggulung napa malih nggelar gesang kita wonten ing alam donya. Pangolah kita ngagem mijil, pangrengga kita cegadahar kelawan guling. Para sutresna ingkang minulya, pramila wonten ing dawuhipun Rama kala wau menawi kita wigateni, kita mati pangolah lan pangrengga menika kuwi ora bisa pinisahake, ateges saling terkait satu sama lain. Pangolah menika kagem gulung, pangrengga menika kagem gelar gesang kita. Dados pundi menika arahipun pangolah lan pangrengga menika? Pangolah lan pangrengga menika tan sagedipun pinisahake
Amargi menapa menika ibarat tumbuh lan tutupipun ngawurip wonten ing alam donya. Pangolah menika kagem gulung, pangrengga menika kagem nggelar. Mula pangolah lan pangrengga menika boten saged dipun pisahake. Saumpamanipun olehe pangolah kelawan mijil, temen-temenan, ananging ragane utawi budine tasih boten mapan inggih dados cacat. Artosipun cacatipun tumindak. Lajeng menawi cacatipun tumindakipun raga inggih tetep angsal sesikunipun denda. Amargi ngliwaraken dawuhipun Rama. Mula sabdanipun Rama, sabda lan dawuh iku pulet pinuletan, tan bisa pinisahake. Padha karo urip lan rasa. Urip iku sifate Buddha nanging kuwasa. Menika garis bawahipun. Urip iku sifate Buddha nanging kuwasa. Lah menika awal mulamanipun wonten istilah hukum belok. Urip iku sifate Buddha nanging kuwasa. Buddha kenapa wis ora wigati mbuh putra iku laku lan tumindake sakarepe nanging tetep kuwasane urip iku tetep nagih janji, nagih rasa. Rasa apa? Rasa blewar janjine sing ora diterapake tetep ditagih. Nah, menika asal mulanipun medalipun tetembungan hukum belok riwayatipun. Para sutresna ingkang minulya monggo kita lajengaken. Pramila wonten istilah menika inggih dawuhipun Rama. Kudu tinuku rasa putra menika. Amarga Rama menika adol rasa, menika sanepan. Lajeng lenggahipun dos pundi sanepan menika? Putra menika kudu tinuku rasa amarga rasa Rama adol rasa. Ategesipun laku temen-temening temenan menika inggih menika aturipun Rama. Mula Rama dawuh, yen arep tuku ya tuku tinuku sing temenan. Menawi mboten temen-temening temenan menika kados pundi pertanyaanipun? Inggih ora antuk rasa. Dados resikone lan ora temen-temening temenan ya ora antuk rasa. Artosipun sinebutake antuk sesiku utawi denda umpamane banjur ana paweleh lan rubening raga. Lah menika kan sampun estu-estu terang benderang cundhukipun. Lamun kita gulung lan gelar tanpa migateni dawuhipun Rama, pasti gulunge tan antuk rasa, gelare ya ragane iso dadi cacat. Cacat apa? Cacat tumindak. Lah, rasa ora bisa antuk, tumindak ya cacat tumindak. Mesti wae oleh sesiku denda. Rubedaning raga. Dadi raga ya ora bisa tenang tentrem amarga ya kuwi wae rasane wis ora antuk. Lah, saking ilustrasi sekedhik niku kala wau sampun gambaraken lenggahipun hukum belok menika estune kados pundi. Monggo kita lajengaken para sutresna. Dawuhipun Rama malih, yen arep tuku ya kudu tuku temenan, tinuku temenan. Artinya kalau kita bener laku, ya laku temenan.
Lamun kente arep tumindak ya tumindak sing temenan kelawan pangumbahing raga. Menawi laku ya tetep sing trep kabeh dawuhipun Rama numindakaken wahyu eka buwana panca wahyu panca gaibipun. Lah lenggahe dawuh kala wau inggih mesti mawon ing pangrengga amargi menika tumindakipun raga. Lamun menika lakunipun gulung inggih menika saya gecolanipun amung rasa inggih menika urip piyambak. Lah laku temen-temenan menika anglimputi sedaya rembug adadosipun menawi dipun bahas masalah rasa nggih tetep maneka warna rembuge ora bisa kaetung. Uga kosok wangsulipun rembaganipun raga tumindak. Angen-angen budi pakerti lan pancadya inggih sami angliputi sedaya kabehing rembug maneka warna. Ateges boten saged dipun rembug kelawan sederhana. Kuncine menapa wonten eling-elinging temenan. Ingkang kula aturaken wonten edisi kirang langkung edisi 21 ing taun 2022. Samumbarang tumindak menika supados eling lan waspada menika kerdat tata titi-titis surti lan ngati-ngati menika cekakipun. Menawi kita ngabehaken menika tata titis surti ngati-ati ya pasti mangke gulunge ora antuk rasa, gelare ragane ya cacat tumindak sehingga kenging sesiku denda. Lah pertanyaane apa kabeh sesiku denda iku hukum belok? Lah menika kedah ingkang dipun wigateni menapa dawuhipun Rama kala wau. Miturut dawuhipun Rama malih ing samubarang gawe kudu tinuku kanthi temen-temening temenan. Aja ragu-ragu, aja uwas semelang, ana niat banjur lenggawa wae. Menika kuncine untuk mengatasi supaya mboten kenging hukum belok. Aja ragu-ragu baik gulung maupun gelar sebatas laku lan tumindak kita gegecolan dawuhipun Rama. Aja uwas lan sumelang ana niat, dadi niat menika ingkang nentukake niat kagem laku utawi tumindak banjur legawa wae. Apa hasile dilegawake, diplongake, disumeh pasrah ing ngarsane Gusti utawi ing asane Kang Maha Urip. Menika dawuhipun Rama. Kagem putra kang sampun keparingan laku. Dados putra menika sedaya harusipun kedahipun sampun pinaringan laku. Laku napa? Laku wahyu eka buwana, laku wahyu panca gaib. Para sutresna ingkang minulya monggo dipun lajengaken. Dados menawi ngutip sabda dawuh pangandikanipun Rama tentang rumusan definisi hukum belok piyambak Rama dentreng negesaken ingkang saestu. Menawi kukut pinaringan dipun ijinaken badhe ngaturaken. Intunipun wonten ing dawuh sabda dawuh pangandikanipun Rama sampun dipun aturaken dening Rama nalika wonten satunggali putra tangket. Lajeng dos pundi ingkang winastan hukum belok menika sejatinipun. Rama atur mekaten. Hukum belok kuwi kang tinibakake lan banjur ora antuk pangapura maneh utawa jombe jujog. Lah lajeng dos pundi menika keteranganipun estunipun ingkang saged maneges dados patokan sedaya putra. Lajeng salah setunggal putra kala wau nyuwun konfirmasi. Lajeng paukuman kala wau kagem sinten Rama? Rama negasaken bilih
kuwi kangge putra. Artosipun wanci hukum belok. Hukum belok menika sesiku denda ingkang klebu paukuman kagem putra. Nanging wonten wewengan mekaken tasih dereng wonten ketegasan ingkang dados gecolan batasanipun hukum belok estunipun. Kados mekaten aturipun. Ing wewengan kuwi durung apa dudu hukum belok. Nanging hukum belok kuwi luwih gawat lan luwih abot ngepok. Sebab ora bakal pikantuk pangapura ora mung nalika uripe wae nanging tekane pati. Ateges paukuman langgeng. Saumpama diwunuhake pangapura utawi kasampurna ya wis ora bisa. Ateges hukum belok menika sampun ngepok. Siku denda ingkang paling ngepok. Padha karo sukma titah malah luwih asor saka kuwi. Amarga menawi sukma titah menika tasih saged dipun suwungaken pangapura kelawan mijil panyampurna. Nanging hukum belok menika boten saged. Keranten wewengan keterangan kala wau inggih gegirihi nanging tasih dereng nyebataken jelasaken secara tegas hukum belok menika kados pundi batasanipun. Salah setunggal putra kala wau tetep nyuwun konfirmasi. Ingkang patraman hukum belok menika kados pundi lajeng kahananipun Rama. Rama matur malih. Ora dadi putra maneh, ateges dadi titah mentah maneh lan ora antuk pangapura maneh. Nah, keranten ingkang dimaksud dipun suwut satunggal putra kalawau batasipun hukum belok menika kados pundi tasih dereng diaturaken pramila putra kalawau nyuwun paneges malih konfirmasi ingkang langkung ketat. Kados mekaten aturipun. Putra ingkang makarti menika kados pundi Rama kalepatanipun kados pundi saged kenging hukum belok. Lah menika pertanyaan ingkang paling maneges dicoklok. Intinipun hukum belok menika kados pundi supados boten saged dados wewengan ingkang misterius. Jawabanipun Rama tasih ngaten. Ngagem kawicaksanan panguwasa. Apa siap iki putra kabeh nampa beritane. Lah menika kadosipun aturipun Rama. Kang priksa mung Rama. Lah dados kang priksa namung Rama dhewe. Dipun ditegasaken masalah hukum belok menika kang priksa namung Rama piyambak. Mula ora usah cawe-cawe. Mula ora usah cawe-cawe artose aja kepingin maneges nemen-nemen. Kang Baku nindakake dawuhipun Rama. Lah menika solusinipun Kang Baku nindakaken dawuhipun Rama. Lah tugas abdi kekadangan, bakti kekadangan, monggo panjenengan inventarisir sedaya dawuhipun Rama menika mulai A sampai Z menika panjenengan terbitaken kelawan buku saku. Nah menika tugasipun pengurus baik yang masuk kapribaden utawa ingkang masuk Gunung Damar. Keranten napa ingkang madahi penghayat laku Eko Buwana Panca Gaib menika wonten ingkang mlebet kapribaden wonten ingkang mlebet Gunung Damar. Lah monggo panjenengan sampun cuman fokus organisasi kemawon. Sunsunan kemawon kewajiban organisasi inggih menika paring pepadang supados sedaya anggotanipun saged laku ingkang treping temenan. Nah, salah satu kejejibahan kewajibanipun inggih menika hal-hal yang masih tetap misterius yang menimbulkan isu kontroversi ingkang gegirisi panjenengan kedawi gatosi panjenengan paringi pepadang. Bahasa syariatnya kalau dalam MUI atau kepengurusan yang berkaitan dengan laku rohani paring semacam fatwa. Nah, salah satu cara yang bisa dilakukan
Lah inggih menika menginventarisir apa saja sih dawuhipun Rama A sampai Z itu panjenengan rangkumaken dados buku saku. Kuku nate keparingan dening Kadang Sepuh putra Rama Sepuh. Sepuh maksud sanes sepuh usianipun nang sepuh lampahipun panjenengan pun estu wigati trapsilan gulung lan gelaripun ingkang paring asma Kang Mas Jamal. Piyambakipun paring nate ngaturi kuko buku saku inggih menika pambukaning rasa ingkang kahimpun dening Mas Pratikno sekawan insyaallah ingkang ngimpun. Lah menika buku ingkang manfaat kagem gacolane para putra menawi belajar titik demi sedikit. Lah, sekarang yang marak itu adalah buku yang diterbitkan salah satu yayasan, entah itu Gunung Damar, entah itu penghayat kepribadian atau kepribadian yang ada teks di suatu halaman itu hukum belok. Nanging ingkang disebutaken wonten ngrika namung tahapan-tahapan pepailingipun. Tetapi yang kadosipun yang diutamakan kepingin disodorkan pada orang yang pegang teks buku tersebut adalah titik-titik kalau dianggap menurut pendapat dia itu sudah tidak terpulang wuldu Rama dianggap itu hukum belok langsung disodoraken. Nah, menika estunipun pemanggihanipun kukuh pribadi kirang wicaksana. Keranten apa? Itu tidak berikan solusi, hanya memberikan daya takut, nakut-nakuti kemawon. Lah, saran kritik kukuh menawi saged baik itu kapribadian, baik itu Gunung Damar, monggo panjenengan mulai menginventarisir apa-apa yang menjadi kendala para putra dalam menjalankan dawuhipun Rama ingkang estu. Lah, tentunya yang harus kita rangkum untuk utama yang lebih pokok adalah kita membuat inventarisir apa saja sih dawuhipun Rama menika A sampai Z menika. Sehingga kita saged punya pemahaman oh iki kabeh dawuh-dawuhe Rama A ngantek Z sehingga punya nuansa pemahaman yang lebih kompleks dalam memahami dawuhipun Rama keseluruhan. Karena intinya untuk gelar dan gulung laku dan nindakake ajaran Wahyu Panca Gaib, Wahyu Eka Buwana, laku kasampunan urip kumpul nunggal suci utawi kunci menika bahan yang harus benar-benar dikaweruhi, dimangerteni, dipahami adalah keseluruhan dawuhipun Rama itu apa saja. Itu bahan dasarnya. Kemudian setelah dawuh itu kita paham, kita harus juga memahami apa yang pernah disabdakan Rama. Sabda pertama atau sabda yang kesekian itu. Nah, itu bahan dasar dan bahan utama. Dasar dan utama itu bedanya tipis. Dasar itu identik dengan jumlahnya dawuh. Kalau utama itu identik dengan kualitasipun dawuh. Sehingga menjadi sabda. Sabda menika utama. Lah, kalau ketika notabene ada organisasi yang menaungi sedaya para kadang dan putra Rama yang kukuh kenal duka bilih pemahaman pun kukuh lebat nyuwun gunge pangaksami yang kukuh sempat tahu adalah satu penghayat atau kapribadian, yang kedua Gunung Damar. Sakersa panjenengan kedua belah pengurus yang ada di dalam kedua organisasi tersebut, monggo kewajiban panjenengan tumindakaken nanggung rumiyin. Sehingga para anggota panjenengan saged kalau sudah menjadi penghayatipun di bawah naungan dua organisasi tersebut, sudah tidak ada pertanyaan lagi dalam hatinya. Semua bahan sudah terpenuhi, bahan dasar maupun utama. Ingkang kalau aturaken kukul kalau wau, dasar itu semua dawuh, utama menika semua sabda. Nah, kalau pangandika menika arahipun penjelasan-penjelasan antara dawuh dan sabda tadi, cara melakukan atau menindakkan. Nah, ketika tiga bahan ini sudah didapatkan secara
komprehensif atau menyeluruh, lengkap, paripurna, sedaya putra memegang dasar seperti itu, fa insya Allah akan bisa menjalankan laku dan tumindak wahyu eko buwana panca gaib menika kumpul nunggal suci menika kanthi langkung efektif estune efektif. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken. Dados ngantos beberapa ilustrasi kala wau, ketegasan tentang hukum belok sendiri batasannya kayak apa itu masih belum. Hanya tahapan-tahapan yang mungkin akan diterima, tetapi mangke Romo inggih atur malih secara wicaksana bahwa tahapan-tahapan itu sesungguhnya dalam kehidupan pasti dialami oleh semua manusia, bukan hanya putra. Monggo kita lajengaken. Lah keranten putra Rama ingkang ngaturaken konfirmasi kalau tasik tetep belum punya pegangan yang pasti gimana sak temene hukum belok, merengkel malih konfirmasi dumateng Rama, mekaten aturipun. Lajeng dos pundi kahananipun Rama wekdal menika menapa sampun wonten putra ingkang kabelok utawi nampi hukum belok? Jawabanipun tegasipun Rama, durung. Berarti masih belum ada yang kepengkok hukum belok menika. Sebabipun menapa Rama? Dados menika estu putra salah setunggal putra ingkang wantun nanggetaken konfirmasi wae. Kenapa? Karena ini hal yang wigati sensitif, harus ada ketegasan supaya apa? Tidak menjadi bola liar, jadi penakut-penakuti, dan itu akan meresahkan dan bahkan bisa menimbulkan kendala bagi calon putra atau bagi kadang yang ingin mendalami laku tersebut. Dados tegasipun isik durung, belum. Sebabipun menapa putra ditegasan malih nyuwun konfirmasi malih salah setunggal putra kala. Jawabanipun Rama monggo dipun paringaken. Sebabipun napa kok dereng Rama? Rama lajeng paring atur. Soale Rama lagi nyebar numuranaken wahyu. Durung ngumpulna wahyu. Dadi wekdal taun semanten insyaallah menika taun 1977 menika. Saat menika Rama lagi nyebar wahyu. Bahkan tahapan ngumpulaken wahyu tasik dereng. Ngumpulaken wahyu dereng. Lah kula ingkang aturaken kala wingi, tahapan ingkang badhe dipun lampahi menika ada 3 minimal. Tahapan ngumpulaken, tahapan nyebar, lajeng tahapan ngumpulaken, dados tahapan-tahapan yang akan ditargetkan Rama untuk jejibahan manunggalaken sedaya menungsa ing saantero jagat raya menika wonten 3 tahapanipun. Ingkang pertama andum utawi nebaraken wahyu, ingkang kedua utawa loro ngumpulake wahyu, ingkang ketiga inggih menika nglungguhake utawa anggemblengaken wahyu kala wau. Dados ngantos dumugi taun 1977 tasik tahap ingkang pertama inggih menika tasik tahap andum wahyu utawi nyebaraken wahyu. Pramila kalau wau Rama ngaturaken, apa saiki sampun wonten Rama ingkang kapengker hukum belok? Durung, belum. Lah kenging napa kok dereng? Amarga Rama lagi tahap nyebar numurunaken wahyu utawa andum wahyu. Durung nyampe tumeka ing tahap ngumpulake wahyu. Tahap yang kedua saja belum. Artosipun menapa? Lah menika jawaban kawicaksanan, jawaban panguwasa priyantun ingkang pinilih
sidik waskita. Dados mboten jawaban sing sangar kawicaksananipun ingkang dipun utamakaken. Pramila wonten kahan kala wau ateges titi mangsa mangke Rama tasih dereng nindakaken hukum bela. Menika aturipun keteranganipun Rama. Amarga Rama isih lagi nindakake laku nyebar wahyu utawi andum wahyu. Nanging hukum bela iku pasti kudu ana lan ditindakake amarga ana tembung pasti kudu ana wujute, ana bentuke. Lah, tembung disaring lakune kuwi mestine dadi adhedhasar ukuran lan hukume angen-angen Pancadriya lan budi pakerti. Ateges napa? Dados hukum bela itu tumeka atau tidak sebetulnya babakan permasalahannya ada pada laku gelar. Gelaripun menungso. Kenapa laku gelar? Karena yang pirantinya itu yang disebutkan tadi Ratu Tetelu. Angen-angen Pancadriya lan budi pakerti. Kranten napa? Sedaya ingkang nyidrakaken sing garai ngapusi lan ingkang gingsir owah menika namung Ratu Tetelu. Sehingga kesimpulannya balik malih urip lan rasa menika janji jinaji. Urip janji nang rasa, urip dijanji kelawan rasa. Lah menungso upam napa malih selaku putra nggih ngaten. Malah kedah saged nyepeng janji kala wau. Nang saged dilampahaken lan ditumindakaken. Pramila para sutresna wonten tembung ana putra kang budine kelewat alone. Dudu pakaryan menika, tapi budi karakter. Saka panalitian lan paniti preksa para kadang inggih martakake kados mekaken dados terkadang putra mangke nggih saged akhire pakartine malah mleware nemen. Lah menika terjadi nalikane salah setunggal putra lajeng medal kemingsune kebat kliwat sundul langit sehingga wani buka semacam bendera. Basa kasarane padepokan lah. Lajeng laku manunggalake manungsa liyane utawi kadang. Lah, tembung manunggalake menika boten wewenanganipun menungsa, keranten menika wewenanganipun Rama. Dadi kados kuku aturaken wonten edisi saderengipun mengko lek Rama raga menika tilar donya napa Rama Kang Maha Suci mangke badhe ninggal para putra mboten dipun tegasen amarga kabeh putra iku dilenggahi Rama langgeng. Wonten pundi dunungipun? Wonten ing telengipun rasa inggih menika teng telengipun ketekipun manah. Dan di situ akan langgeng kecuali mangke sang putra kalau kegeret nafsu tetelunipun. Khususipun inggih menika angen-angen Pancadriya lan budi pakertine sampun kebablasan kemingsune. Wani bener-bener koyok-koyok bisa madani Rama, bahkan bisa ngluwihi, lajeng buka semacam bendera padepokan, nampa kabeh para kadang baru lajeng dimanunggalake dan sak piturute. Lah ingkang paling parah apa meneh wani mungut biaya. Mbuh iku diistilahno mahar, mbuh iku di istilahnya gawe ganti administrasi dan seterusnya itu sampun kebat kliwate. Lah ini kemungkinan besar bisa kelebu kenging siku denda hukum belok kala wau. Atosipun sampun kebablasan nglanggar dawuhipun Rama sampun ditegasaken Rama wekdal kuku aturaken kala wingi nalikane Rama raga sampun seda berarti Rama Kang Maha Suci mboten teng pundi-pundi tetep wonten telengipun rasaipun putra. Lah menawi
itu menganggap bahwa karena Rama tidak ada, kita yang menunggalkan. Karena tidak paham kesejatian ajaran pun Rama, sehingga piyambakipun melakukan hal yang kelewatan. Di samping itu kelelep Ratu Tetulune kepingin oleh sesuatu pamrihne gede. Dadi pangumbahing ragane ora bisa ditindakaken kelawan estulah. Pangumbahing raga menika estu dawuh ingkang paling wigati kagem ngresiki raga. Nah, dados semacam itulah maknaipun hukum belok akhiripun. Lajeng untuk jadi patokan masesa nikahanan supados kita boten saged kawengker hukum belok menika wonten penjelasan ingkang langkung saged wigati ati-ati kagem putra. Nah, menungso dan kadang itu artinya sudah nopo kunci. Lek menungso iku gurung ngerti kunci, gurung mengenal kunci, tapi kalau sudah kadang sudah mengenal kunci, entah dia minta dari bini sepuh yang mana, itu terserah dia. Kadang untuk menjadi putra, dados putra menika, maka dia akan mendapatkan kewajiban diwengker kalian kewajiban disaring menika aturipun Rama. Lajeng pernyataane ingkang nyaring sinten lan ingkang dipun saring sinten? Jawabanipun inggih ingkang nyaring inggih urip piyambak, lajeng kang disaring menika lakune. Lah menika monggo dipun baris bawahi. Lakune artinya gulunge. Gulunge iku kesejatiane, artinya rohaninya. Lah, kalau rohani ini badhe digelar tentu disaring kelawan mijil, lajeng dadi tumindak. Nah, kenapa tumindak yang disaring dengan mijil itu tetap klebu laku? Soalnya wis digulungaken kelawan rasa, sehingga tumindaknya itu sudah dituntun urip langsung. Nah, monggo niki diwigatosi termasuk dados solusi supaya kita saged terhindar dari hukum belok. Lajeng sak banjaripun sak sampun sesaring mestenipun ingkang putra kala wau dados tiyang utawi menungso ingkang pinilih ateges sampun saged menjadi putra. Lah kenging menapa? Pertanyaane kok saged kenging hukum belok? Lah menika aturipun Rama penjelasinipun. Mula ana tembung saring sinaring sinaringan. Saring sinaring sinaringan. Napa artosipun? Dawuhipun Rama, nyebar wahayu iku sinebut laku saringan. Lajeng nalika ngumpulaken wahyu utawi tahap kekalih ingkang kula aturaken, ngumpulake wahyu iku sinebut laku sinaring saka saringan, sinaring saka saringan. Lajeng tahapan nglungguhaken wahyu kala wau ateges laku menuju wiji utawa arep dadi wiji utawi anyaring saka saringan ateges anyaring saka saringane saringan. Dos pundi cara memahami panjenengan gatosaken ingkang pertama laku andum wahyu menika sami hanya untuk lakune saringan. Dados saringan iku lagi dilakokake utawi mulai dienggo nyaring. Nyaring apa lakune menungso. Lajeng ingkang tahap kedua ngumpulake menika ateges sinaringan. Dados saringan yang sudah untuk nyaring itu hasilnya sinaringan saka saringan. Dados metune saringane kalau walu hasilnya itu adalah sinaringan utawi saringan. Lah tahap yang ketiga inggih menika anyaring saka saringane saringan. Dados hasil saringan kalau wau tasik disaring malih saka sinaringane. Sinaringan apa kelakuan kala wau? Tumindake para putra kala wau saking saringan kala disaring malih. Dados ateges laku andum, laku ngumpulake lan laku nglungguhake wahyu menika
sama seperti untuk yang pertama disaring pertama, yang kedua dibaleni saringan ngantek kedua kali, yang ketiga dilakukan saringan nganti ketiga kali. Artosipun menapa? Menika wewenganipun, kesejatianipun, lakunipun lan tumindakipun para putra saringan pertama menika ateges seperti saringan orang syariat. Yang kedua seperti lakunya saringannya orang yang sudah mulai torekot. Yang ketiga inggih menika laku nglenggahake wahyu menika ateges saringan anyaring saka sinaringan saringan kala wau ateges kita sampun nundhakaken babagan hakikat kesejatian. Dados aja enak-enak jenenge titel jenengan iku dudu S1 wis S3 ya saringane dobel-dobel. Nah lek kepingin saringan lek pertama mang ya tetep dadi syariat wae. Ateges ya wek nampa andume wahyu kemawon. Nimindakake sik durung bisa, apa meneh nglakoni. Iku artine isik didum wahyu terus kene batasane tahapane isik ngaweruhi lan belajar mangerteni. Durung memahami iku isik belajar ngaweruhi mangerteni. Lah lek sak banjure mangerteni kudu dipahami baru laku. Yaiku torekot tingkatane. Nah, kenapa sanepan yang sampai diaturkan Rama menika kados mengaten untuk menjelasaken hukum bela? Supados kita niku mboten sak wedi-wedi nemen. Oh, yang dibutuhkan iku laku temen-temening temenan. Sebetulnya yang harus digarisbawahi cuman itu. Proses yang disampaikan Rama cara syariat disampaikan seperti itu, cara hakikat menika atosipun inggih ngumpulaken wahyu kalau dan cara hakikat menika nglungguhaken wahyu. Jadi pramila mangke dari 3 tahapan menika muncullah 7 tanda-tanda tahapan-tahapan. Kenapa itu seperti hukum bela? Nah, karena kita sudah melampaui saringan-saringan tersebut, kita akan bisa menemukan seperti itu. Lajengipun monggo para sutresna. Dados menawi kita sampun paham 3 tahapan kalau wau, maka kita bisa milah tahapan untuk pepeling itu harusnya kalau mau nampa hukum belok itu ada pepelingnya atau tanda-tandanya. Lah, tanda-tanda ini bukan maksudnya saklek. Senaosa kita bukan putra, manusia biasa akan juga mendapati kahanan kayak gitu karena itu suatu proses atau siklus kehidupan. Tidak ada kehidupan yang mulus seneng terus atau sebaliknya nggak ada kehidupan yang benar-benar menderita terus. Pesta itu pasti akan berlalu, termasuk juga penderitaan itu. Dayung sampan itu akan pasti mencapai pada pelabuhan. Nah, tanda-tanda menika yang kedah kita wigatosi karena kita orang laku. Apa itu? Jadi bahasa yang diaturkan Rama itu peling. Jadi menungsa ku kabeh akan bisa kena hukum belok. Lamuna menika syaratipun. Dados sedaya menungsa akan menjalani pernah mengalami tahapan ini. Ingkang pertama tahapan siji inggih punika peling. Peling itu pepeling, pengeling. Basa Jawa kena pengeling apa? Moro-moro anak mlaku kesandung. Weh, kok iku sing ati-ati ta? Terus wonge ngengkel. Ya hati-hati apa sih? Sampean iku sing gak hati-hati. Lho, jebule lho sampean kesandung. Artinya dek iku peling. Iku ngono peling. Peling saking Gusti. Isik dilingno ngono isik ngeyel. Ora wong aku wis hati-hati buktine lho sampean kesandung. Nah, kados ngaten dialog wicaksananipun. Nalika dipelingno isik ngeyel, lah suwe-suwe dek ketutup bahasa syariat dalam Islam kalau setiap menjalani kesalahan diiringno isik tetap bandel dan dilakukan, maka khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihi wa ala absarihim ghishawa. Ketika kamu menjalankan sesuatu kesalahan diingatkan orang tua kamu tidak mau peduli, itu bisa jadi khatamallah akhirnya. Karena apa? Kamu tidak akan peduli dan tetap melakukan hal yang sama. Itu namanya peling. Maka jangan heran kamu suatu saat kalau melakukan kesalahan-kesalahan terus tetap tidak mau merubah, itu akan jadi pepeling. Khatamallahu, dan Allah atau Gusti ingkang Maha Suci akan menutup
wa ala sam'ihi wal absarihim wa ala absarihim, artinya akan menutup mata hati, mata telinga, dan mata kolbunya dengan penutup yang sangat besar. Artinya itu bahasa syariat dalam Islam. Dan bahasa laku kasampunan juga sama. Ketika kita waktu mengalami tahapan ke-1, ini ingat loh, bukan hanya putra ya, manusia semua akan mengalami. Karena apa? Ini siklus kehidupan atau rentetan pasang surutnya kehidupan. Ingkang tahap ingkang angka loro inggih menika tan antuk ketentreman. Lah nalikane menungso lek wis oleh pepiling bolak-balik tetep ae gak gelem berubah, maka dia tidak akan antuk ketentreman. Itu pasti. Karena itu sudah siklusnya, tahapannya. Lah ingkang ketiga inggih menika cupet lakune. Laku menika lak gulung. Menawi tumindak menika gelar. Kenapa kok bukan tumindaknya yang cupet? Karena maha wicaksananya Kang Maha Suci, Allah Subhanahu wa taala. Tidak langsung dihukum. Lek tahapan loro antuk ora ketentreman isik gurung krasa, ditambahi maneh pepilinge. Yaiku cupet lakune. Laku gulunge iku rada akeh kendalahe. Lah inilah bahasa yang reget itu. Regete mana? Bayangno kalau manah itu sudah reget, maka tahap yang keempat akan tumeka. Napa tahap keempat? Hukum rasa, rasanya sudah tidak peka. Hati sanubarinya sudah tidak peka lagi. Nah, kalau tahapan yang keempat ini sudah dijalani dia, tetap saja tidak berubah, maka tahap kelima akan tumeka. Napa menika? Apes. Dadi mulai hukumipun mulai merambat datang tumindak. Tumindakipun apes. Pramila wonten babakan lintu kukut nate aturaken. Putra ketok wigati lakune. Solah bawane wis apik, tapi nging napa? Waktu dadi wong apik selaku putra, pakaryane gesangipun malah susut, nyambut gawe ngene malah surut. Bahkan laku apa tumindak ngene, bisnis ngene malah ajur mumur dan sebagainya. Lah, menawi menika dipunaturaken Rama, ternyata hakikatipun Rama badhe ngurangi napa kredone angen-angen, dados jalane angen-angen iku mulai dikurangi. Artinya malah ora gegeret ratu tetelu mangkene. Lah nalika tahapan sekawan hukum rasa menika mboten disadari, maka tumeka tahapan 5 apes. Jadi menika sampun dipun hukumi piyambak panjenengan. Kan koko kalau ngaturaken, jadi sing ngerti hukum belok iku namung Rama dhewe, Rama Kang Maha Suci. Allah Subhanahu wa taala, Kang Maha Urip. Duduk menungso, duduk wewenangane menungso. Bahkan Rama piyambak kalau ngaturaken, aja cawe-cawe urusan iki, tapi kudu dimangerteni. Kangge apa? Gawe wawasan diri sendiri supaya luwih hati-hati. Duduk gawe wong. Nah, keranten kukuh menika untuk gosok ginoso, kukuh sampaikan secara publik supaya apa? Monggo ini niti periksa kukuh secara pribadi, yang untuk kukuh pribadi lah mbok bilih menika sae monggo dipun tumindakaken. Menawi panjenengan mbok kagungan pendapat itu nggih monggo sampun dianggep wonten menika napa ingkang kukuh aturaken. Nah, setelah kahanan yang kelima itu apes itu masih sudah temeka tapi gak nyadari, tetap esek tawa bandel. Maka kahanan ingkang 6 mandap. Napa menika kahanan 6? Ilang panguwasane, ilang prabawane. Nah, monggo kembali datang hakiki nggih. Panguwasa secara hakiki menika kemampuan kita untuk menjadi pelaksana kasih sayang, pelaksana welas dan asih pada semua orang, apapun, dimanapun, kapanpun, dan kahanan apapun. Itu panguwasa. Lah Prabawa menika kuncara, aura. Nah, siapapun kalau tidak bisa menjadi panguwasa atau pelaksana kasih dan sayang yang tanpa pilih kasih, pasti perbawanya tidak ada. Contohipun, loh aku dadi kepala desa, aku gak adil, welas asine gak podo, tanpa pandang bulu, tapi kita itu memihak, pasti rakyate wargane, apa rek lurah iku rek pilih kasih.
wis gak duwe wibawa, ilang otomatis. Lah menika condho. Apalagi kita sebagai sesama putra gak adil. Ana putra lakune ternyata dia mendapatkan hasil lakunya itu seperti itu moro dojuk-dojuk. Lho iki lho hukum belok, iki tondo-tondone. Tapi yang bersangkutan tidak bisa jabarkan estu kesejatiannya apa yang diaturkan Romo itu seperti ini. Nah, itu akan menjabarkan sesuatu misteri, bola liar. Jadi nanti menggelinding gak karu-karuan, bisa nerjak kemana-mana. Bola api liar nanti jadinya. Nalika tahapan ke-6 tasik mboten diwigatosi, pramila tahapan ke-7 akan badhe mandhap. Napa tahapan ke-7 tan bisa makarti maneh, ora bisa makarti maneh. Untuk memahami secara hakiki babakan ingkang sae pasti dia tidak akan bisa paham. Karena apa? Sudah ketutup kalau wau kok ngaturaken khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihi wa ala absarihim. Khatamallahu ala qulubihim. Akan ditutup oleh Allah, oleh Gusti Yang Maha Suci hatinya, penglihatannya dan pendengarannya dengan penutup yang sangat tebal dan besar. Bayangkan kalau hati kita tertutup, maka tidak akan bisa makarti apa maneh, memahami apa maneh. Apapun tentang kebaikan dia tidak akan bisa diberikan hidayah, diberi kuncoro suci, nggak bisa dunung. Nah kalau ini sudah benar-benar dialami dan dia tidak menyadari, maka tahapan yang ke-8 akan diturunkan. Apa itu? Ilang kawibawan. Kalau tadi Prabawa, Perbawa, utawa isi aura. Lah iki kawibawan. Kawibawan iki berarti benar-benar sudah melekat menjadi satu. Contohipun, kalau kita sudah menjadi putra, ternyata kita tidak bisa tentrem dan nentrem kalian, berarti kawibawan kita sebetulnya sudah tercabut. Apa? Kemanfaatkan kita bagi orang lain itu sudah tidak ada punya kemampuan memberikan manfaat bagi orang lain. Nah itu berarti kawibawan. Beda lagi Prabawa lan kawibawan. Lek Prabawa kalau wow berkaitan dengan keadilan kita. Kalau kawibawan menika melekat jadi satu pada diri kita. Lah kalau tahapan ke-8 sik gorong iso eling, yang terakhir dijatuhkan atau diberikan kepada yang bersangkutan. Apa itu? Kacabut palenggahanipun. Pelenggahan sedaya perkawis. Nalika wekdal menika saumpamane putra menika sebagai karyawan, pasti suatu saat dia akan kena PHK. Kacabut. Nalika piyambakipun menjadi tokoh di suatu organisasi, nanti akan tercabut. Bahkan kalau dia punya jabatan yang bagus, kecabut. Lah kecabut menika saged arti harafiah dan arti hakiki. Lek kecabut harfiah itu arti umum, kalau hakiki itu yang kecabut sebetulnya derajat dia sebagai manusia suci, kecabut. Wallahu a'lam bishawab wa na'udzubillah min dzalik. Kalau sudah kedawahan tahap yang ke-9 kalau wau. Pramila para sutresna, kesimpulanipun sedaya kaya wau sakjatosipun menawi badhe ngaturaken wedharanipun menika mboten sedina mboten tutuk tasik kuwata. Inti dari semua simpang siur berkenaan hukum belok menika monggo sampun dipun kaprahaken langkung tebih titik-titik disodono hukum belok, jangan. Itu akan menjadi kendali bagi siapapun yang ingin menjadi orang yang baik dadi gagal. Dan itu akan juga menimpa diri Anda akibatipun. Karena apa? Seorang yang ingin laku baik ternyata gagal karena penjenengan weden-wedeni hukum belok, maka akibatnya akan juga menyiprati kepada Anda. Nah, bagaimana pertanyaan untuk mengatasi supaya mboten saged kawengku dening hukum belok menika? Lah aturipun Rama ingkang menika resep langsung saking Rama namung sederhana. Inggih menika nalika kita nemoni kahanan napa kemawon ingkang boten nyeceki kalian ratu tetelu kita ndak puas, protes. Yang harus dilakukan kita pegangan pangumbahing raga terutama rila legawa utawi ikhlas.
Kenapa harus begitu? Karena pertanyaannya, apa duwe daya menungso iku? Kecuali saking ridhanipun Gusti, ridhanipun Rama inggih menika ingkang maha manunggalaken rasa utawi ingkang maha menunggalaken rasa. Ndunungaken rasa manunggal. Ingkang maha urip piyambak, ingkang maha suci piyambak inggih menika Allah Subhanahu wa taala ingkang kagungan daya. Masya sampean gak terima protes dan sebagainya, tetep apa iso ngrubah tanpa daya saking Gusti, tanpa ridha, tanpa kenanipun Gusti, mboten saged. Pramila solusi pertama yang diaturaken Rama inggih menika rila legawa sumende ing karsane Gusti ingkang maha urip utawi urip, Gusti ingkang nglenggahaken rasa manunggal utawi Rama, Gusti ingkang maha suci utawi Gusti ingkang maha kuwasa kanthi temen-temening temenan utawi sadar. Dados cekakipun pangumbahing raga menika pawenting sanget panjenengan pun diapalaken kemawon, tapi kudu paham bener-bener lek kaya ngene iku ya apa lungguhe ing pangumbahing raga. Sebab akibat hidup itu. Lah menika ingkang menjadikan kita semakin dewasa menjadi putra Rama. Atau kita bisa lebih arif dan bijaksana dalam hidup. Jadi ingat, hidup itu kita harus bisa memberikan manfaat yang semakin luas, bukan sebaliknya semakin nyupetaken orang lain. Dan semua tanaman itu pasti tukul. Panjenengan nanem candu, hasilipun candu. Gurung sampai ditanam lek konangan pasti ditangkap polisi. Karena apa? Itu sesuatu yang bisa menjadikan orang lain sesat. Semono ugi kalau kita tidak paham kesehatan, jangan untuk meden-medeni orang lain. Pahami dulu panjenengan secara hakikat, weruhi mangerteni. Karena apa? Semua putra Rama itu misi utamanya adalah bisa menjadi kitab suci ada makna. Nah, pertanyaannya patokan kitab suci ada makna berbudi bawa laksana iku sama dengan memberikan manfaat seluas-luasnya bagi sekalian alam, bukan hanya manusia. Sekalian alam dan seisinya. Seisinya itu ya ada manusia, ada hewan, ada tumbuhan, dan ada makhluk gaib. Kita harus bisa memberikan manfaat lebih. Bahasa syariat Islam itu khairun nas anfa'ahum linnas. Artinya sebaik-baik manusia adalah orang yang bisa memberikan manfaat kepada siapapun orang lain. Itu intinya. Dados para sutrisno, kuku ngaturi kesimpulanipun, hukum belok menika wekdal ngantos 1977 Rama ngaturaken piyambak bahwa dorong diparingaken dhateng putra. Keranten napa? Karena tahapan waktu menika ngantos 1977 iku isik tahapan andum wahyu. Nah, masih ada 2 tahapan lagi. Tapi puncak-puncake yang dikonfirmasi, apakah itu nanti akan benar-benar diberikan kepada putra? Prayogane aja cawe-cawe amarga masalah hukum berok menika apa jare Rama, apa jare Gusti ingkang Maha Suci ingkang kagungan wenang. Pramila aja cawe-cawe. Mangertos mboten kalimat aja cawe-cawe tembung cawe-cawe. Aja gawe meden-medeni wong. Panjenengan koreksi awake dhewe, apa wis bener awakku? Apa wis bermanfaat bagi liyan? Aja sombong apa sing mbok duweni nalika kowe gurung manfaat kagem liyan. Nah, solusi paling afdol ingkang diaturaken Rama inggih menika nerima legawa apa wae kahanan ingkang kita terima, terutama yang tidak bisa diterima oleh Ratu Tetelugi kita tidak puas. Wis kita nerima legawa wae. Artose pangumbahing raga iku penting untuk dipahami dan dijalankan. Pramila gelar gulungipun putra menika panjenengan memahami hukum belok atau tidak, siapapun akan menjalani semua 9 tahapan kalau wau. Lah pertanyaannya panjenengan, tiap tahapan panjenengan semakin mengerti dan sadar atau tidak, di situ saja letaknya orang laku dan tumindak itu. Ketika kita laku dan tumindak tidak menyadari bahwa yang kita lakukan itu benar atau salah, maka kita akan berdiri di antara benar dan salah.
Nah, pertanyaan berdiri di antara benar dan salah bukan berdiri di kebenaran dan kesalahan, tapi di antara. Sangat tidak enak status di antara itu. Pertanyaan, sampean ku lanang apa wedok? Aku antarane lanang mbek wedok lah, iku kan tambah bingungno. Sampean milih mendi? Iki sing apik, iki sing elek. Aku di antarane wae. Artinya apa panjenengan kaya wong bingung. Pramila para sutrisna, mbok bilih napa kula ingkang aturaken hukum belok menika tasih wonten ingkang dereng diwigatosi, dereng dimangkertosi, panjenengan saged nyantemaken wonten ing kolom deskripsi komentar panjenengan. Monggo kita mardekake mawon. Laku kasampunan urip empun fanatik-fanatik. Ojo sampean hanya bisa, oh laku iki gak oleh dicampur-campur. Panjenengan namung bisa ngendika ngoten. Nanging panjenengan mboten paham kesejatiannya dicampur-campur niku kaya apa. Bagi kuko ini agamanya Islam. Tarekat kuko yang kuko jalani tarekat Islam itu Satoria. Lajeng tarekat Jawa yang kuko jalani adalah aku kasampunan urip yang pertama, yang kedua itu kawruh batin tulis tanpa papan kasunyatan. Dua itu yang benar-benar kuku lakon jalani. Apakah ini berarti kuku mencampur-campur? Tidak. Semakin banyak pengertian pemahaman secara hakiki, maka kuku akan semakin luas dalam berwacana untuk menjalani tembung wicaksono dan panguwasa itu. Kuku tumindak akan bisa sebagaimana porsinya. Nah, ketika panjenengan ngaku sebagai putra Rama, titik-titik masih bisa pilih-pilih. Siapa seperti di Facebook. Ada grup yang mengaku untuk ngayomi putra. Tetapi karena, itu duduk putra Rama murni. Statusnya nggak pernah dimunculno. Itu sama seperti panjenengan sudah melanggar pangumbah raga. Apa? Ora bisa adil. Ora sabar, ora jujur. Sabar nerima tresna welas asih. Ikhlas kanthi ngalah. Nah, lamun kita dawuhnya Rama sendiri kita langgar secara sadar, padahal sebelumnya itu pasti kita dielingaken Rasulullah aku gak adil berarti. Yang Bloko Suto itu sebetulnya wis bebas kok kowe putra Rama latar belakangmu apa? Sing penting kowe bisa gaya hukum, iso nebar kebaikan, duduk saling menghujat. Itu yang harus kita sengkoyo. Dan yang penting bisa bermanfaat lebih bagi sesama dan yang lain. Itu patokanipun. Dados babakan hukum belok menika Rama piyambak sampun ngaturaken isik durung. Kenapa isik durung? Wekdal dikejar Rama ngaturaken isik tahapan andum wahyu. Durung tahapan ngumpulake, durung tahapan yang terakhir yang ketiga ada nglungguhake wahyu. Waktu dikejar, lah napa putra menika tasik saged king menika wis ojo cawe-cawe kabeh sing duwe kewenangan untuk nentokno hukum belok namung Rama utawi Kamaha urip piyambak. Pramila ojo cawe-cawe. Lah menika sampun tegas. Kalau sampai saat ini masih banyak yang cawe-cawe, titik-titik diperingatkan dengan itu dengan cara menyodorkan fotokopi yang bunyinya ada hukum belok dan 9 tahapan kalau wow piyambakipun berarti sama seperti cawe-cawe, artinya tidak meyakini bahwa itu kemenangan Rama secara absolut. Pramila kirang langkungipun kuku nyuwun gungi pangaksami mbak wonten prakata utawa atur kuku ingkang lepat rembag. Estu menika muncul saking kahanan pribadi kuku ingkang naif. Menawi wonten manfaat miguna lan mahanani napa ingkang kuku aturaken estu menika saking kuncara suci langsung Gusti ingkang Maha Suci. Pramila matur nuwun sanget wigatosipun billahi taufik wal hidayah biradza wa inna wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.